Weki nginceng sapa to Pin? Bu Epina. Pak Pina napa kon rene? Menyelep meneh wae. Asik. Yo buat Pak Pina Kendung. Lek nyelep tinggalan Pin. Pergawe meneh wae. Ane gawe gak gelem melok yo. Bangetan ngono ae. Epina kon ngirim omong Ipin ora krungu Pin apa-apa kersa kok Dik sakonone omong sareng ono bengit to areng taman curug asik bojone Cak Priyo nusul jangan pucuk dicemara angin kang teko sasat gawa gending tresno banyu bengawan sinara cahyane bulan dudian alirap juga kenangan Duh Kang Mas yang ku sayang wajah ganteng wajahmu yang ku kenal
kasih